Ya Allah, Bu Dinarek. Iya Ibu, jaluk sing enak sing apa iki Bu? Sing apa Bu? Apa Bu? Sing apa Bu? Lagune apa Bu? Dangdut Jawa. Lautan Mangsi, oh Denok. Apa iku? Lautan Mangsi, Duk. Udah arek iki. Penyanyi kapan kamu itu? Aku kan ket wingi munggah. Penyanyi kapan kamu itu? Terus apa mangsi iku pulpen Mangsi. iku ta? Duduk, Mbak. Apa? Ya apa sih? Bu Dina iki ono ae lagune. Apa jenenge kamu? Hah? Tak edep abotokan bareng. Pokok mangsi wis. Oh, lagu iku ta. Ya wis nyanyi dhewe. Lho mreni yo, Duk. Loh, Lebih sawer, Mbak Ibu. Ndak oleh mundun koncekne ra. Payah wisan. Intro ta? Ral ta? Ora pakan cukup lautan Mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin isa entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Denok. Heni. Denok. Kok Heni? Kok Hani iki bojone api? Sudah yuk, anak. R2 Putra Audio. Iya, bener. Sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe Sing tenang ojo kuwate ora nduk sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mlonte iya ta Duk aku tembus tekan kayatan krungu swaramu swara tangisanmu ora bakal cukup lautan Mangsi ngukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. sing tenang ojo kuwatir mas Ora nduk sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal lonte asoy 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 Artis Rojak Saja asik sayangku sing ayu dhewe ya mas kenang bakal tak usahake
Ami nggo kowe. Sing tenang Mas Ami, Iya. ojo kuatir. Sayang kuning kowe ra iso disetir. Ora bakal lentur, ora bakal mlontek. Bungaku nembus tekan kayangan, krungu swaramu, swara tangisanmu. Ayo Mas Ami, Ora bakal cukup lautan mangsi, ngukir endah ayumu kaya bidadari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. ora bakal cukup lautan mangsi. Aduh. Ngukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ora bakal cukup lautan mangsi. Ngukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Mungkin bisa entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Sudah Ibu, Masya Allah. Ibu Dina sudah lagunya Lautan Mangsi. Enak aja lautan mangsi. Endul. Lagunya Aku sik tas masuk wingi ki Kakak. Embres. Sik belajar. Berarti sik wero ya. Iya, sik